Serat Wulang Reh Pupuh Pangkur. Piwulang ing Serat Wulang Reh iku maneka warna. Isine pangkur bab tata krama tartamtu cocok banget kanggo para siswa sing lagi golek ngilmu ing sekolah. Menawa bisa diugemi lan ditiru dening para siswa, ajaran utawi piwulang kang ana ing tembang pangkur kasebut wiwit biyen nganti saiki isih cocok. Kajaba marang para siswa, para kanoman lan bebrayan umum uga isih cocok. Menawa para siswa bisa nglakoni ajaran lan piwulang sajroning tembang pangkur kasebut, para siswa mesti dewae bakal tumata tindak tanduke, unggah-ungguhe, lan solah bawane. Kajaba piwulang bab tata krama, tembang pangkur ing Serat Wulang Reh uga ngemot bab piwulang ala lan becik. Para siswa kudu bisa mbedakake bab ala lan becik, bab kang apik dilakoni lan bab kang ala disingkiri. Pada setunggal. Sekar pangkur kang winarna lelabuhan kang kanggo wong urip ala lan becik punika prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu mewah to ing tata krama den kaesti siang ratri. Padha loro dadu kelawan prayoga miyang watara reringa haiwa lali iku parabot satu tan kena tininggale tangi lungkuh ngadek tuen lumaku angucap meneng anindra duka-duka nora keri. Podo telu miwah ing sabarang karya ing prakara gedhe kalawan cilik papat iku datang kantor kanggo satino-tino lan ing wengi nagara miwah ing dusun kabeh kang padha ambegan papat iku ora kari. Padha papat kalamun ana manungsa aningkahi dugi lawan prayogi iku wateke tanpa tot awar lawan wong kathah wong tiksura dalutur tan weruhe ngedur aja sira pedak-pedak nora wurung naniwasi. Podo limo mapan wateke manungsa pan katemu ing laku lawan linggih solah muna munini pun pantetio panengan
sorelan kang melarat tanapi manungso sugih. Poto enem, ngelanami ngah maksiat wong kang kendel tanapi wong kang jireh. Durujana bebetah kam lanang wadon pan padha panitik ing manungsa wategipun. Patine wong kang nyata ing pangawruh kang wis pasti. Padha pitu. Tinute ing solah bawa munamuni ing laku lawan linggih. Iku panangeran aku winawas kinrahito pramilani ing wong kuna-kuna iku yen amawas ing sujanma datan amindo gaweni. Padha wolu kinulang sedina-dina wiwekane mindeng basa basuki wujud riya kepripun sumenggah tan kanggunan omong sumedi ing karsane roh yang agung. Ujar sirik kang rinekso kautaman ulah wati. Podo songo ing mangsa mangto panarang kang katemu ing basa kang basuki ingkang lumrah wong puniko tiang kidra hilang turo iren meren panas tendah wen kuming sun opene nora prasojo jahil mutakil mesiwet. Podo 10 alaming liyan tenandar ing peci liyan dipun simpeni peci dhewe kinungkung kinarya pasanuan norang rasa alaning dhewe ngandukur. Wong kang mangkono wateknya nora pantes den cedhaki. Padha 11 iku wong durbala murka nora nono nareme ing jero ati. Padha 11 iku wong durbala murka nora nono mareme jroning ati saperang karepanipun nadyan wis katekan karepane nora marem saya banjur luwamah lawan amarah iku ingkang den tuturi. Padha 12 ing saperang tingkah pola yen angucap tanapi lamun linggih
Sukan kasur antukipun panlumoh kangkulan ingnya sujana pangrasane dewe ipun panura ono kang amado angroso luhur pribadi. Podo telulas aja nedya katempelan ing wewatek kang tan pantes ing budi watek rusuh norak urus tunggal lawan manungsa dipun sami karya labuhan kang patut darapon dadi tuladha tinutuk ing wuri-wuri. Aja lonyo lemer genjah angrong pasanakan nyumur gumuling ambuntut arep puniku watekan tan raharjo panewang lonyo lura kena dipun etut monyar manyir tan antepan dene lemeran puniki. Podo molas para penginan tegesnya genjah iku cecekan barang karti angren pasana liripun remen olah miruda merengarapine sadulur mewahing batur mrengis anak miang pasanaan sok seneng den ramuhi. Podo 16 nyumur kumuling tegesnya ambelawan datan duwe wewati nora kena rubeng rubeng wawatine kang wutah buntut arit punika prajekanipun ambener ing pangarepan nanging graretel ing uri. Podo pungkasan saperang kang dipun ucap nora wurung amreh oleh pribadi ikulah Tuhan tanpa tut aja anet dia telat merenga watakan nenem prakoro puniku sayogyaning upaya lera mas tumimbul ing ware. Kagem para adik-adik ingkang badhe nyinaoni notasi gamelan sekar pangkur saged ginakake sekar pangkur laras pelog padhet 6. Menika notasinipun. Lumamama lululu lumamana cici ciro lulu roci manan cici cici ciro ro cinema mama mama lumamana cici cici
Cirolulu, nam ci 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 ci, Cirolucci, rolulurocci. Mekaten saking kulo, matur nuwun.